Kekuatan Pantara prapting sukuning arga Iram tumingaling pakuwon asrine Satyaki kula wonten dawuh Baka Prabu metu angger nyapa mandhek kawula ninggih turangga menika tartamtu lantip panggraitani kula kinten wonten rubidaning margi ngono Yai Syaki tupiksanen yen kaya mangkono apa kang dadi pepalanging laku kalau niki ngesakaken dawuh Baka Prabu mawur-mawur-awur-wurahan tengaraning ajurit kung maguru gongso tetekat ya butula para pangri ing drangga hesti rakata ingkang dwaja layu sobit manungsa iki bisa nyawang karo aku yae titik tak agak ya ning ngarepe begigi malah kepala aku ditengungi kepel dongi. Yo, manungsa kang kaya kowe. Sapa kang dadi aran mudu gedhemu cilik dhuwurmu cendhek. Waduh. Brengose dipelintir ngiwonengen sak tela bakar payu. Sapa kang dadi aran? Tak sawang cat katon cat ilang yakti kowe sawijining titah dudu manungsa ning bangsaning jin ngerti karo aku iya dasar kapara nyata wah takon karo aku Raden Setyaki Raden Setyaki Singa Mulan Jaya marang ngendi marang Setyamu? Ora dadak wit takon marang Setyaku. Kowe sapa manungsa setengah jin setengah katon. Kekesete
Kanjeng Ibu Betari ana ing dandang mangore uga kesere sinuwun Prabu. Ing tunggul malaya diwasani aku tumangkara. Ayo enggal sumingkira bakal tak gawe liwat. Kowe kang kudu sumingkir bakal tak gawe liwat. Yen kaya mangkono kudu tak kudu paripeksa. Walah iki kang tak anti-anti dasare. Wis suwe ora ketemu marang manungsa. Iki mengko kena kowe tak sin kira tak kula sara dadi badhekane Gusti kula yen pancen sekti mandraguna ayo maju tika para marsa dalah malah kepara ngalake cacayo ngalno diadamu tebiak ora rontok igamu ora sumyur kuandamu kowe mati dening aku waduh mati aku Wes, wah, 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 ya, wes, wah, weh, wah, weh. Kene menungso bisa nempiling karo prapanku. Wah, Indian bisa nyawang marang rupaku. Ya, aja girang gumuyu kesyaki. Laku tak geget pedhat gulumu dening Tumangkara Tumenggung. Wah.
Ya apa-apamu Lisangkara Tandangana Setyaki wah modal aja mlayu orang koro regane anteku tandang wah wah